masa kecilnya Nabi ya anggap aja selesai. Saniki mulai murohek sudah dekati balik. Walamma balagolan sumangsan itu meka sapa Nabi isnai asyara ing umur 12. Sanatan apane taun niki mulai sejarah nubuah, mulai sejarah dimulai. Kalau wingi-wingi niku kan kesaksiannya masih lokal. Jadi mulai kecil sebetulnya Nabi niku sudah kelihatan calon Nabi, tapi saksinya masih orang-orang lokal. Kados Asyifa, terus kados wingi sinten niku Halimah, terus pokoknya masih lokal. Nah, yang mulai 12 tahun niku kesaksiannya wis global, nanti ngelibatkan rohibun apa Bukhairah nanti. Nah niki mulai walamma balagha isnai asyara napa sanatan. Walamma balagha lan semangsane tumeka sapa Nabi isnai asyara ing 12 apane sanatan taune. Rohala mongko tindakan bihi kelan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa sing tindakan ammuhu pamane Kanjeng Nabi. Maksudnya sinten Abu Thalib ilal biladis syamiyati maring daerah atau negara napa Syam. Ini ku tak niki nggih Israel, Palestina, terus Damaskus niku. Nah, wa arafa lan ngenali hu ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu sapa pendeta. Bakhira rupane Bakhira. Iku tengene sarah-sarah kila bi fathil ba wa kila bi dhammil ba. Mulane kiye-kiye ana sing maca Bukhaira, ana sing maca napa Bakhira karena jeneng ajam ngene apa jeneng ajam. Terus tapi umumnya kiai-kiai maca Bukhaira napa. Jadi tapi teng mriki harokate Bakhira, tapi sakjane luwih populer napa Bukhaira bi fathil ba wa fathil kha napa Bukhaira. Tapi teng mriki napa Bakhira sami nggih wonten sing teng sarah-sarah saya pastikan di sarah-sarah itu ada bidhamil ba au bi fathil ba. Singkat cerita ketika di Syam ketemu pendeta jenenge Bukhaira. Oleh kenal wa arafahur rahibu lan kenal hu ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta rupane Bukhaira. Kenal nak iku calon nabi bima kan perkara haza kang merkule sapa Kanjeng Nabi hu ing ma min wasfin nubuwati sangi sifat-sifat kenabian. Wa hawahu lan mengku sapa nabi hu ing wasfin nubuwah, hu ing wasfan nubuwah. Terus kriteria yang ada pada Nabi adalah kriteria calon Nabi. Jadi Rahib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi kriteria calon Nabi. Padahal zaman itu belum diangkat sebagai Nabi. Tapi memenuhi definisi atau kriteria calon Nabi. Makanya Rahib tahu betul. Itu istilahnya apa? Bima hazahu min wasfin nubuwati wahawa. Terus Rahib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi definisi Nabi. Wa qala lan ngucap sapa Bukhaira atau Bakhira sami oleh ngucap inni urahu. Inni satemene ingsun ura iku ngerti sapa ingsun ngerti hu ing Muhammad hu ing caiki tak tingali sayyidal alamina ing sok ben dadi bendarane wong sak alam donya wa rasulullah lan dadi utusane Allah wa nabiyahu lan nabine Allah. Ini juga sama di sarah ada yang baca inni arahu napa? Inni arahu atau inni urahu. Kalau urahu berarti saya diperlihatkan apa? Saya diperlihatkan. Berarti aroniyawahu kata. Ya kalau ura kan aro yuri kan apa? Aro yuri. Kalau mabni majul kan yuro. Ya, kalau untuk mutakalim ura. Berarti saya diperlihatkan oleh kekuatan gaib atau oleh referensi yang saya baca bahwa ini calon nabi. Ya, saya ulang lagi ya kalau dibaca ura gimana? Aro yuri kan berarti majhulin apa? Yuro. Berhubung mutakalim ura berarti saya diperlihatkan. Mana yang diperlihatkan gimana? Oleh kekuatan samawi atau oleh panduan-panduan kitab yang saya baca. Semuanya mengarah bahwa anak ini calon sayyidal alamina wa rasulallahi wa nabiyya. Ya, mulane kula bolak-balik matur ya. Kalau ada Quran memuji Nasrani itu artinya Nasrani yang belum muharraf napa? Belum muharraf, belum melenceng. Kados zaman Raja Najasyi. Raja Najasyi nggih ngrumat sahabate Kanjeng Nabi, padahal dia Nasrani. Nasara Najron juga sering dipuji Nabi karena masih alal millatil Ibrahimiyah. Terus sekarang Bukhaira napa? Bukhaira itu seorang pendeta tapi masih orisinil sehingga mau ngakui keberadaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kalimat rohib zaman ini kalimat madkhin apa? Kalimat puji
Pujian karena dalam posisi bisa dipercaya. Nah, saiki muni rohib pendeta kan trinitas, napa? Wong kok koyo pendeta. Nah, iku artine elek nak saiki. Paham ya? Wong kok koyo pendeta, iku artine saiki elek. Nak riyen sae mergo napa? Masih belum ada perubahan. Ane waqal wa arafahu rahibu bakhira tu bukhaira bima hazahu min wasfin nubuwati wa hawa. Aswaqala inni urahu sayyidal alamina wa rasulullah wa nabiyya. Ukurannya apa? Kot sajada teman-teman sujud memberi penghormatan lahu maring ikilah bocah. Zaman itu tentu Nabi jadi diceluk bocah. Apa asyajaru wit wal hajaru lan watu. Wala sujudani lan ora sujud apa syajar lan hajar illa linabiyin kecuali maring nabi sifate nabi awahin niku keliru niku doma ini sampean ganti kasroten apa linabiyin maring nabi awahin kang akeh ilinge ning pangeran apa awahin kang akeh ilinge ning pangeran. Kados sifate nabi Ibrahim napa halimun awah napa halimun awah maknane akeh balike ning pangeran napa inna Ibrahima la halimun awwahum munib ya Allah mana apa banyak ilinge pangeran. Dadi temen iki illa linabiyyin awwahin apa ganti kasroten iku kan domah iki. Ha iku ganti kasroten apa napa illa linabiyyin awwahin apa illa linabiyyin awwahin illa linabiyyin kecuali maring nabi awwahin kang akeh balike ning pangeran. Dados Rahibu Bukhaira itu yang ngerti fenomena alam. Fenomena alam yaitu pohon, yaitu bebatuan, semuanya memberi penghormatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih ngendikane Bukhaira, wa innalan satemene kita lana jidu metuki sapa kita. Nggih wajada ya jidu berhubung kita napa najidu. Wa innalan satemene kita lana jidu yektene metuki sapa kita, metuki nak tahu ing sifate kanjeng Nabi. Tak petuki fil kutubi ing dalam pira-pira kitab al-qadimati kang kuno as-samawiyati kang bangsa langit. Saya kenal betul anak ini pasti calon nabi karena kriterianya persis seperti yang dikabarkan kitab-kitab qadimah as-samawiyah. Jadi walhasil bolak-balik sing pertama ngerteni Kanjeng Nabi ku malah pendeta napa? Dan itu skenario besar Allah. Misalnya sing nyekseni ono Muhammadiyah terus macam adune kelompok dhewe ya dipuji, malah sing nyekseni wong liya rupane pendeta. Jadi itu termasuk syarat hebat adalah apa? Lawan saja mengakui. Ya, syarat hebat itu apa? Lawan saja mengakui. Terus paribasane pendeta itu ada akhirnya kan nyuwun sewu musuhi Islam, tapi zaman iku fair bahwa Muhammad atau anak kecil ini calon apa? Nabi. Munine piye wa inna lana jidun a'tahu fil kutubil qadimatis samawiyah wa baina katifaihi lan iku tetep ing dalem antarane walikat loro Nabi iki ono manane walikat iku napa pundak sing ngene napa pundak sing belakang lho nak niki kan jenenge pundak tenan nak walikat sing mriki napa soe iki ono muni walikat ya kalau ini kan pundak betul sing dikumikul nang bawahnya sini iku jenenge katif napa. Paham ya, nak sing niki atas niki jenenge wong Jawa namanya pundak. Tapi kalau yang agak ke belakang sini niku katif napa? Nah, yang ada khotamin nubuwah itu baina katifaihi napa? Baina katifaihi. Wis pokoke ngono. Wa baina katifaihi lan iku antarane pundak loro Nabi, tapi pundak yang agak ke bawah dari belakang apa? Agak ke bawah dari belakang. Kalau yang depan kan dodo, paham ya? Kalau yang samping yang belakang itu jenis katif napa? Katif. Wa baina katifaihi lan iku tetep antarane walikat lorone Nabi sanut kiai kuno walikat lorone Nabi khatamun nubuwati utawi ana cap kenabian apa cap kenabian. Terus kayak cerita kemarin ketika sausé dioperasi Nabi oleh dua malaikat ditok khatamin nubuwah dengan cap kenabian sing qad amma kang teman-teman nyumrambai Kot amma kang teman-teman meliput atau menyumrambai hu ing khotaman nubuwah apa an-nuru cahaya wa ala landuri apa nur hu ing khotaman nubuwah. Arti gampangane ada percikan sinar atau ada sinar sing ning khotamin nubuwah. Tentu sing roh nggih orang-orang kayak Rahibu Bukhaira. Terus beliau tahu bahwa itu ammahun nuru wa ala.
Terus wa amara lan ngutus sapa Rahibu Bukhaira ammahu ing pamane Kanjeng Nabi biratihi kelawan nggawa balik Kanjeng Nabi ila Makkah tamaring Mekkah. Takhawufan krana kuwatir alaihi ngatasi Nabi min ahli dinil yahudiyati saking pemeluk agama napa Yahudi. Terus nak tengene tarikh-tarikh diterangaken bahkan orang Yahudi zaman itu ketika dengar Muhammad mau berangkat ke Syam itu sudah memerintahkan 12 pembunuh untuk bunuh Nabi. Tapi maunya dibunuh di Busra di kawasan Damaskus. Supaya bunuhnya di wilayah yang sudah tidak di teritorial Arab, namun tidak di teritorial Arab. Jadi orang Arab nuntutnya susah. Tapi apapun itu jadi hikmahnya adalah sing ngerti nek iku calon nabi, Rahibu Bukhaira sing Nasrani ngerti nek iku calon nabi. Orang Yahudi pun memerintahkan ya saat itu, berarti ngerti bahwa yang calon nabi itu. Ora keliru mateni sampean kan gak ono gunane maksudnya. Artinya dua-dua kelompok besar ini sama-sama ngerti. Yang Bukhaira ngerti untuk menyelamatkan, nggih, yang Bukhaira ngerti untuk menyelamatkan, yang Yahudi ngerti untuk membunuh. Lah mulane Yahudi ku jenenge makhdub. Tapi itu jadi sejarah nggih, wong rata-rata musuhan mbek keluarga. Kok Yahudi ana unsur keluargane. Ya wau Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dadi mbah-mbah wong Yahudi iku ketemu ning dulur Ismail, napa? Ismail iku dulure Ishak Li'ab, napa? Dulure Ishak Li'ab. Kaya Nabi Yusuf dulure Yahuda Li'ab. Nggih, Nabi Yusuf di dulur kandung jenenge Bunyamin iku tunggal pak, tunggal mbok. Terus duwe dulur banyak Li'ab, nggih. Sing ketuane Yahuda. Akhirnya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padha Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Ishak ku duwe kakak. Kakak Li'ab jenenge Ismail. Sangka ibu sinten? Hajar. Iku akhirnya anak putune musuhan. Jadi pangeran kersane ngono. Tukaran niku kudu rondo mbek dulur. Mergo wong liya iku wis dianggep wong liya, gak menarik dimusuhi, wis gak menarik. Sekunane kuno ngono wis. Kira oleh protes kaya Sayyidina Ali mbek Muawiyah. Sekunane kuno Bani Hasyim iku musuhi Bani Abdi Syamsin. Terus Ali ku seri kesekian apa? Seri kesekian. Kok Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Ya Hasyim bin Abdi Manaf. Iku musuhane mbek Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harab bin Umayyah bin Abdi Syamsin. Ya Abdi Syamsin itu dulure sinten? Hasyim. Yo musuhan. Kong liya gak menarik napa? Tapi ya berebutan apa warisane beda apa-apane beda. Paham ya, dadi sekunane kuno. Akhirnya karena peristiwa orang Yahudi mengirimkan delegasi untuk membunuh Kanjeng Nabi zaman umur 12 tahun, sing wong Nasrani malah mati-matian. Balekno Nabi teng Mekah ben ora ketemu wong. Dadi wong Yahudi mulai dhisik pinter, nak mateni ning teritorial Mekah ini iso dituntut. Mulane ngenteni Nabi masuk wilayah Syam, masuk sing ke dalam supaya bener-bener teritorial mereka. Kan gak ini iso nuntut wong lintas negara, apa? Zaman niku sono lintas negara. Ya iku sing dimaksud Allah Subhanahu wa taala la tajidanna nasi apa la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Dadi la tajidanna tine bakal metuki sira kowe metuki asyaddan nasi ing bangete manusa. Apane adawatan oleh musuhi. La tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu. Sapa sing banget musuhi wong mukmin al yahuda yaiku wong Yahudi. Tapi nak wong Nasrani ayate wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Eling-eling yo. Lan iki aja geman gedeng pendeta nemen-nemen. Ora cocok yo meneng ae. Senajan to pendeta saiki ku ya trinitas. Tapi tahu kata ruhban itu dipuji pangeran, apa? Ya ruhban dulu itu dipuji pangeran. Saya ulang lagi ya, ada kata ruhban sing kalimatu zammin, kayak ruhban saiki ku kalimatu zammin, kalimat yang menunjukkan sifat buruk karena semua pendeta sekarang trinitas. Paham ya? Tapi di era dulu kalimat ruhban itu pujian, apa? Sehingga Allah ngendikan dan kamu akan menemukan orang-orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin.
yaitu alladzina qalu inna nasara wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Kenapa mereka mencintai orang mukmin? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, karena mereka adalah pendeta-pendeta terpelajar. Artinya apa? Mereka benar karena mereka pendeta. Pendeta berarti orang yang benar di era itu, napa? Di era itu. Jadi di era itu kalimat ruhbanan adalah kalimatu madkhin, apa? Kalimatu madkhin. Buktinya ketika mereka mencintai orang mukmin disebut Allah apa? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Kenapa mereka mencintai orang Islam? Karena mereka adalah para ruhban.